Shalom para sederek, wilujeng pepanggihan kalian kula Usani Setianingsih saking GKJ Karangayu, Klasis Semarang Barat. Kepareng maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Rebo sekawan welas Mei 2019 kanthi jejer sanes hoax. Sumangga kita wiwiti kanthi dedonga. Duh Gusti Yesus, kawula sami badhe nampeni sabda paduka. Kawula nyuwun panuntun lan pepajaring Sang Roh Suci. Amin. Waosan ayat kitab suci kapetik saking Yohanan 11 ayat 51 dumugi 52 ingkang mekaten. Sanadyan Nabi Yohanan ora ndamel pratandha apa-apa, nanging kabeh kang dipangandikake dening Nabi Yohanan tumrap wong kuwi iku nyata. Lan sabanjure akeh wong ing kono kang padha manjing pracaya marang panjenengane. Sedherek ingkang kinasih, hoax punika pawarta ingkang palsu, boten leres lan mesti kemawon nasaraken tiyang. Mila para ingkang kawogan meling kanthi wanti-wanti supados masyarakat boten gampil nampi saben pawarta. Kedah dipun tlesih, dipun saring rumiyin kangge ngiyakinaken bilih pawarta wau sanes hoax. Menawi pawarta mila leres mesti ageng sanget paedahipun. Kacariyosaken kathah tiyang sami ndherekaken Gusti Yesus tindak dhateng sabranging Yordan. Papan anggenipun Yohanan mulang lan baptisi tiyang. Sajakipun tetiyang wau sami enget dhateng Yohanan ingkang nate nyariyosaken bab Gusti Yesus. Sedherek ingkang kinasih, Yonatan nate ngandikan yen Gusti Yesus linangkung mulyanipun, inggil derajat lan kamulyanipun. Dene Yohanan punika namung kados swara ingkang alok-alok ing ora-ora. Yohanan boten pantes sanadyata mung muculi tangsul sepatunipun Gusti Yesus. Tetiyang ingkang ndherekaken Gusti Yesus wau nekseni saestu bilih pangwasanipun Gusti Yesus temen-temen linangkung inggih kados ingkang nate dipun andharaken dening Yohanan. Gusti makarya kanthi piwulang adiluhung lan kathah nindakaken mukjizat. Punapa ingkang dipun ngandikaken dening Yohanan bab Gusti Yesus mula yekti leres sanes hoax. Yohanan boten ngapusi anggenipun biwarakaken bab pribadinipun Gusti Yesus pancen nyata leres. Akibatinipun punapa? Karana ingkang dipun biwaraken dening Yohanan pancen leres lan kabukten ing pakaryanipun Gusti Yesus. Mila tiang-tiang lajeng pitados. Karana pribadinipun Gusti Yesus cunduk kalian pawartanipun Yohanan, krana pawartanipun Yohanan leres wonten buktinipun inggih punika ndatengaken paedah ageng ing mriku. Mila lajeng sami pitados dhateng Gusti Yesus. Kasinggihan kita kedah wani micara ingkang leres, meratelaken ing sakleresipun bab kasayanipun Gusti Yesus. Malah inggih bab punapa kemawon kedah kita pratelakaken kanthi leres lan sakmestinipun. Supados tetiyang ngandel dhateng isining pawarta kita. Tentu inggih ngurmati kita. Prawarta ingkang nyekti boten nasaraken tiyang lan mesti njalari kabingahipun tetiyang. Mekaten pangandikanipun Gusti. Amin. Gusti Yesus berkahi.